Os. Ho eh, ho eh. Bekso Sekar Merapi. Sajo masih. Yuk, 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 yuk. Ayo, cowok. Yuk, oh, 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 oh. Hi on, hi on, hi on. O, ye, oh. Yes, ơi. Ayo cowok, oi. Podo nyambut gawe yuk. Yuk, yuk, yuk. Oi. Ya. Oi. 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 So, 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 so. Legur Sekar Merapi. Oi. Oi. Oh, oi. Oi. Oh, oh, oh. O, oi. Oi, ya. Oi, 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 ya. Oi, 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 ya. So. Lo, oi, ya. Oi, oh. Yuk, yuk, ya. Ya. Ya, ya, ya. Oi, oi, ya. So, oh. Ya. Os. Ye, oi. Slow, lo, lo, lo. Ya. A. O, ya, ya. O, ya. La, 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 la. Satu. Ah. Oh, hush. Rekete satu He second. ah he he ah he he ah he he ah he ah he he ah he he ah he he ah he he ah as. As.
yeah. Ah oh, ah oh. Yeah, yeah. Ah oh, yeah. Ah oh, ah. Os, oh, ah. Đó, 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 đó. Oh, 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 oh. Hey. Hey, ah, hey, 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 hey, ah. Uầy, ôi là là. Hey, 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 oh, ai ôi. Ôi, ai à. Oh, hey, as. Ah, oh, ah, oh. Hey, yeah, hey, yeah. Ah, oh, ah, oh. Hey, yeah, hey, yeah. Uầy, oh, ôi à. Hey, ah, hey, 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 hey. Oh, ah, oh. Oh, ah, oh, ah, oh. Hey, yeah, hey, yeah. Ah, oh, oh. Hey, yeah. Ah, oh, hey, yeah. Ah, oh, oh, oh. Oh, ah, oh. Hey, ah, hey, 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 hey, ah, hey. Oh, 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 wow. Ah, wow. Ah, oh, ah, oh. Yeah, yeah. Ah, oh, ah, oh. Yeah. Ah, oh, ah, ah. Oh, wow. Oh, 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 oh. Ah, hey, hey, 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 ah, hey, hey. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh. Oh, yeah. Oh. Ah, oh, ah, oh. Yeah, yeah. Ah, oh, ah, oh. Yeah. Ah, oh. Yeah, ah. Oh. Wow. Wow. Hey, ah, hey, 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 hey, ah. Oh, oh. Wow. Hey. Wow.
Lekor, Bekso Sekar berapi lagu pada. Oh, ayo oh. Suci tansah bisa dadi nyawiji Eyo ha oh Eyo ho
rasa tresno nganti seprene sing tak puji Tresno iki tresno iki suci tansah bisa dadi nyawiji wis saben wayah lembar wangi amripat iki ora Matan sakelingan kiramu wong ayu kang dadi pepujaanku bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwawa ngrasake atiku sansaya nelongso wis Aduh, kaget aku jare ra iso turu. rasa turu ya harus dipikir ya Ra iso turu jare. Jare ada Lah turu. ngopo? Niki mang tambahi, Oh. Mas. nah. Mie tambah apa maksudnya volumenya Diunggahke. mie tambahi. Oh, tak kira mie tambahi, kok semono tambahi lho. Mie tambahi, Mas. Aja semono tambahi lho. Cek. Yo. Apa iki sejenenge wong kang lagi Yo. Lele. Ya, ya. Aprasa satrabi solali eso awan wengi tansah bejo Beksa sekar merasa. dosis hey alayo ayo ayo ya oh monggo ya
Jan pokoke bengi iki BSM gumregah tenan iki. Sajose Mas. Telung tahun ramen di Mbak ya digeli tenan iki pokoke. Apa 3 tahun? Telung Mas? tahun nganti siung sebut gawane Ci. Kuwi siunge kuwi lho delon. Telung Kok ndak dawa? Siunge nganti warok. Ora ngono. Kuwi siung sing dhuwur maksudnya. Hah? Mie papat. Oh, nak ganjil bijil. Lah sing loro tok kayak ngendi ya, Mas? Enggak ke. Gembol. Sing loro di gembol. Sesuk sangu pangur. Ora oleh Pak Mbah Ompong. Piye? Turune mboten angsal. Oh, Nggih. betul. Wis main ngono wae berarti. Kalau wingi kan Nggih, pripun? mawi malam ulang setunggal suro. Malam di Suro mbok ngono akal banget omong. Malam siji Wah, suro. ngono, baik, Bang. Menika wonten request. Nggih. Bahne niku ngapurih nyuwun griya enggal. Ngoten. Pramila menika niku wonten griya enggal. Oh, ngoten. Wah. Alah, jan. Dadi selama ini beliau ngomong Oh, mergo kuwi to. Nggih, leres. Iki cara-carane anyar ngono to. Anyar. Kepange sing anyar. Anyar. Oke, pakai sing Nyari. anyar. Mbahne iki lawas tuwek meneh. Aduh Iya, jeding. apa meneh jongkine ya? Iya. Iso Jan. nyembel. Tuwek tenan. Tenang. Tuwek tenan. Ananging sadèrèngé Pak Ompong kalih Mbak Yaya, Bu Nggih. Asmi nika kathah sanget pandemen-pandemen beksa Sekar Merapi Nggih. samenika sampun rawuh nggih. Nggih. Sadèrèngipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sik, sik. wabarakatuh. Kok sing kompak Piye to? mung nang nggon wiyaga ya, penonton derek. Sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ora kompak, ora kompak. Tumben bayar. Tumben kok ada iso. Mbok iki bare entuk wong Salam, sakon Mbak. lagi. Mbah Ompong. bar Saya nggo suronan beres, nggo iki beres. apa? Niko Tanggal penonton-penonton siji. dereng jawab. Oh, jawab. Dereng Nggih, jawab. nggih Mbak Yaya. Yo penonton salamnya yuk. Balina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik, BSM ki nang kene mung sambatan ning kon nyauri salam ora do gelem ya Allah, ya Allah. Ya Kurang halah. kompak. Kurang kok iso? Ora dusun ora Curhat, curhat, Jan. iya. Ora curhat. Ning desa payak ki ya Allah koyoke Iki payak ngendi? payak wetan. Nah. Ning koyone wingi iki wis dhewe iki jaluki sambate ning payak tengah ya. Heeh. Saiki lho ning payak wetan pehne wingi ning payak tengah ki ade kon sambatan. Heeh. Saiki ning kene ade sambatan. Heeh. Ning kon nyauri salame ora do gelem. Bangeten to. Oh, ya banget, kon kok ya. bayar. Kamu kan ini yo sambatan yo. Lah iya, padha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Kompak to tambah 2%. Oh, wis 90%. Karek di kowe. Ora soalnya Cek, cek. sing ulo salam ora nganggo pecis kuwi mau Yo, lho ora masalahe. Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Padha. Nah, mriki Mbah, mriki. Wah. Nggih. Kuwi ada maunya kuwi kok. Sik, Yo. lah ket mau aku sing nakoke apa sing uluk salam ya aku. Ah. Assalamualaikum. Lah sing ketok umak-umi iki mung Mbah Uyut iki. lho. Mergone ra diunduh. Heeh. Mriki Mbah, mriki. Padha aku. Nggih. Wah. Lah sing ketok semangat dhewe Wah iya. Aku Assalamualaikum. Jar. Kuwi nom-nomane biyen ayu lho. Nom-nomane biyen tahun 70-an ayu idola lho. Lah iya, Pong. Oh, sayangnya dia urung lahir. Heeh. Lah kowe iki mbiyen yo ganteng, Pong. Kok sik to, Mas? Piye? Iki kita arep apane? Nggo sikik ya, nggo sikik. Mboten apa-apa to, Bu. Nggih, kali Mbah Rindi nggih, Bu. Ning jongkine nek Mbah Rindi mengke. Nggih, Bu. Wes jan kaya manten anyar dong, kleng dong. Mas Atan di sepot. Sepot, Pote, Mas. kebo kira. Hah? Sepot. Oh, lah iblis kowe ya. Iblis kowe. Ayo mlaku Ayo. alon-alon. Ayo tamune monggo. Alon-alon. Heeh. Ya. Sik. Sik, kok sik to? Aturan enggak beneran. Kok sik to? Bae kok dikon bendrong iki lho. Yo iki dapurane nakon. Wis ra cetha. Itu kan sare engko tekan sare tak cowok. Kowe pengen nggawa cewekmu mi piye kok? Kok sik wong iki niki ra bayaran kok. Heh? Ra bayaran kok. Sik. Jar, pajare. Kok Aku terus tak takon ketuane. kok terus golek ketuane iki ngopo? Kae. Woi, kowe iki melu gedrok iki ngopo? Wah, lah.
Piye? Anak tuane malah melu gedruk nang Jaya Indo. Nah iya. Tenan. Biasanya Jaya piye Indo. to? Heeh. Mbah Kakung Mbah Harjono ndi Mbah Harjono? Weh, Mbah, ora ndelik to, Mbah. Wong ora ndelik wong ketok gedene semono. Heeh. Oh, ayo. Apa Wis, mati? Mbak Yaya, Pak Dalam. Opong. Dalam. Mak Asmi. Loh, Piye. Aku malah rapi nak di. Eneng Elo, mati. sing ijen-ijen wae oke banget ae. Eneng mati, eneng Mas Bedut, Heeh. Mbah Man, Wis. Terus Darman Official. terus Eneng kuda terbang. terus Terus Sapa yang delik ayo. Sapa kae? Heh? Teras. Endi? Sik. Matras. laras waras media. waras media. Laras media. Wes nganu wae. Teras. Kok ndak bano kemeren, heeh to? Cateten engko tak sebutne dhewe-dhewe. Heeh. Endorse to. Sak channel 10.000 aku yo trimo wis ora apa-apa. Heeh to ya. Aku mau bisnis. Sak channel 10.000. Oh saiki ngene modele ya kanca-kanca bisnis. Wah iya, Oh. wong kono ya tok duit tok. Ayo ora ngono ya mati. Heeh. Ora apa-apa, Kong. Wis. Mbah, Ya aku sing bundur kuwi ya. Nih ya. Aku sing bundur ya arep ya. Heeh. aturan nggih, Mbah. Oh dicaoske Simbah nggih. Sik ya, sik kula aja meri ya. Sik, Mbah. Iki Lah, aku matene kon wedok ndang, iki. Heeh. Piye? Nggih. Matur sembah suwun nggih, Bu. Alhamdulillah niki sampun saking Ibu wis meneng niki kapurih ngaturaken simbah ken kagem tumbas. Oh ya. Nggih, Mbah nggih. Nggih. Niki saking Ibu ya wis meneng ngoten nggih. Nggih. Nggih ngebaken saking hamba Allah nggih, mugi berkah kagem Ibu nggih. Amin ya rabbal alamin. Yo komik. Kula mboten muluk-muluk, Mbah. Nggih. Nyuwun donga Matur pangestune sembah mawon nggih, Mbah suwun. nggih. Nggih. Mugi-mugi Simbah diparingi sehat, Amin wilujeng. ya rabbal Nggih, alamin. panjang yasa nggih, Mbah nggih. Amin. Mas aku delok ngene iki jan seneng tenan, Oh, Mas. ya seneng ya. Semangate payak wetan ternyata jos tenan. Payak wetan mana suaranya? Ya Allah, ya Allah. Mengko. Aku iki setelen dhisik kok. Ora ya, Lah piye? jujur. Piye, Mas? Iki aku ki saka kene munggah. Piye? Iki modok waras. Nek saka kene medun iki kayane mbane ya wis setelen. Ya jigur lho. Yes. Ha iya ta? Ajar ju. Setelen jebul. Oh. Nggih, aturan simbah, matur sembah suwun, nggih Mbah mugi berkah kagem simbah. Matur sembah suwun sepin. Apa, Bro? Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Paripurna. Yo, yo. Baturan Ojo. Iki lagi Maksude mantene wis rampung maksude. manten. Heeh. Lah iki mau kebogiro iki mantene temu. Tan, iki mau apa tan? Anu bendrong bae dibendrongke. Ora. Lah piye? Mas Bedut, iki mau rumangsau gamelane suwana titilano endang emplok. Wis, Wis muni Mbah jare Riri ndang wis kumat. dititen lho. Mak, aku wis ngomong lho. Piye? Nek saka weteng munggah, Heeh. ya ta? Iki waras. Ras terus Ini nek weteng medun kok ketoke mbah niki yo setelen. wis sedhet-sedhet. Heeh. Ketok iki wis pengen nglipur warga payak iya. wetan. Ya nggih to. Mbok menawa Mak, Mbak Yaya, Pak Ompong sesuk iki bar payak wetan ngene. Terus Umpamane lho. umpamane lho iki. Terus ning payak tengah, Heeh, terus payak cilik. cilik. Iya. Cilik. Terus Terus? ning payak Kulon. kulon.
Terus neng payak ngendi meneh? Ayo wes meng kuwi kok. Ten wetan melih. Jenengan tesih kersa, Bu. Mboten jeleh. Ora jeleh ya. Karo BSM iki ora ning jeleh. Soalnya sing jelehe meng sampean, Mas. Winginane tanggoku mutengi terus stroke ya, wong nanti mau. Bar stroke terus mati. Wih. Saiki ngene ya. Piye? Api-apian aten ya. Api-apian wae. Umpama aku mati. Oh ya aja sik. Aku kemerungsungi ngapa? Urung rampung ning gedruk iki lho. Kok wis arep mati iki piye? Umpama Aku aku mati. Wis. Piye? Apa mara tuaku kuwi lila? Makane rasa kemerungsung. Lah iya. Iya. Mangan lambemu ya jogonen. Lah iya makane kuwi. Mboten, Bu. Kangen kare Mbah Rindi. Kangen, Bu. Ayo mongko Bapak Keri dhewe. Kangen. Ternyata ya Mbah Rindi ki nang kene ya rada mareng. Lah piye? Jare dolan nang ngene Poniman. Hah? Ih, Mbah Rindi ki. Poni manis endi wonge? Aku ya ora ngerti. Poniman. Aku bare turu nyuwun tekan kono. Ah, sik tak takoke. Iya. Bu, kok jenengan retos Mbah Rindi nyok dolan teng ngene Pak Poniman niku terus muruki sinten, Bu? Muruki Poniman. Poniman niku jaler nggih. Heeh. Lenang ya. Berarti marani Bu Poniman. Marani Bu Poniman. Ya? Ayo wong mbahne lanang kok. Sik, iki skandal iki berarti. Sik. Sik. Iki privasi ya. Wah. Privasi. Oke. Ngapunten nggih, Bu. Mengke babak terakhir sampe napunke Sasriyin. Mengke kula kajenge digenahi oleh Mbah Harjono. Ha kok Mbah Rindi iki sak artiku duwe manuk lho. Lah ya. Ha kae mau Pak Poniman ya duwe manuk. Sing diparani iki Bu Poniman. Kok tak genahke mbahne tak takoke. Wis aku ora urusan. Ya wis. Yang pasti masih semangat Payak Wetan. Semangat. Masih semangat. Semangat. Alhamdulillah. Mas Wis. Nathan lanjut suaraku wis gerok.
Desa Sekar Merapi. Subri, Subri. Bangsa lan kena son laburi manis kesemu banget rumasuk hati awang rembulan ing legi lan lintang lintang kang maesi sira kusumaku kang mancing sajroning kalbu sun memuji marang Gusti panjanganku angukir Gusti sejati Pasuryanku sayang katon tansah rupita rasa anganku bisa sesandingan andom katresnan andom kabagyan nyamiji meh tresno kang suci Ôi là tao ôi. Ôi cho. Arisa Audio Pro. Babuk. Beno. Nang ndi kowe ngger? Son ora benar. Tak baleke. Oh.
spesial New Sembrani Dedek Official Channel Cah Gunung Lekor ngerapi kedruk Yoi Lekor.